Terima kasih. Dan sampai meneliti pertemuan dan satu hari menarik SD cocok dengan di blok. Hasil hari SD di kerajaan Bukit. Blok lengkap yang kerajaan Tabanan Lexer dan kerajaan Bukit. Joko Bandung yung izin karo sang Prabu yang dia pengen melu langsung ing medan perang. Raja Damar Boyo pesen dan ngeleng kapunani yen Raja Boko iku duduk raja sing sembarangan. Raja kuwi duwe ilmu kanuragan lan kesaktian sing dhuwur. Tengah ngomong-ngomongan raja lan putune, jumandangan prajurit medan perang teko. Prajurit kuwi ngekei kabar yen pasukan kerajaan Beken wis akeh sing mati. Krungu kabar kuwi, sang raja langsung ngrestui putrane gawe nyusun prajurit ing medan pertempuran. Dikuasai karo Raja Boko. Awalnya gede lan dhuwur, sehingga sebagian wong nganggep dheweke keturunan raksasa. Tapi aneh, sang Raja Boko nduweni putri sing kuwayu rupane jenenge Dewi Rara Jonggrang. Beda karo Rombone, Dewi Rara Jonggrang yaiku putri sing ayu rupane lan gemah gembulan. Tapi ana sing padha karo antara Dewi Rara Jonggrang lan karo Joko Bandung, yaiku karo-karone padha jorong rabi ing usiane sing wis gedhe. Ing sawijining dina, sang Raja Boko nemoni putrine lan takon. Romo iki wis sakti. Ora kudu kan. Rekan yo wis ono biyungmu sing ngajari Romo. Tapi kalau Jawaban Rara Jonggrang yo padha karo Joko Bandung. Dheweke bakal rabi nalika kerajaane wis sukses menang perang. Krungu jawaban teko putrine, sang Raja Boko langsung ngangkat senjatae lan budal mepet perang karo sawetara pasukan pilihane. Kekuasaane besar diserang waktu sing singkat, Raja Boko setengahnya medan tertempuran kalau dia bukan gerakannya. Dheweke yang mandos karo pasukan kerajaan Bukit. Sautara kuwi ing lelampahan menang di medan perang, Joko Bandung kunjung ngelintasi alas angker sing jare konon sapa wae sing liwat bakal dadi manganane. Sang penunggu alas kuwi jenenge Bondowasa. Nalika Joko Bandung sampai nang tengah alas, jumandangan wit gedhe sing nang ngarepe ambruk lan menehi jarane. Aku orang berlaku berlaku.
Apa hubungi dan aku berani aku akan mati Joko Widodo gelem karo tawaran kuwi. Saiki, Bandung Bondowoso diganti alas wong karo Melayu. Orang kudu bukti suwe, dheweke wis tekan ing medan perang. Sawise tonton ing medan perang, katon akeh prajurit kerajaan pengging sing wis sekarat. Bandung Bondowoso nesu banget. Banjur, kelakon perang gede antarané Raja Koko lan Bandung Bondowoso. Raja Koko akhirnya kalah. Bandung Bondowoso njaluk ing sareng siji prajurit supaya dikenal ing kerajaan Tabanan. prajurit saiki aku kenal dengan kerajaan Prabanan. Nalika teka ing istana, Bandung Bondowoso gumun teka ayu Dewi Rara Jonggrang. Dewi Rara Jonggrang yang ngrasa kepo lan kagum karo ganteng lan gagahe Bandung. Durung sempet jawab, prajurit ngandani Rara Jonggrang yen Raja Koko wis gugur ing tangan pemuda sing ana ing ngarepe. Dumadangan Dewi Rara Jonggrang lemes ora ana tenaga ngruli kabur kuwi. Aku orang peduli Prabowo. Saiki aku Bandung Bondowoso wis nomor pilihan iki. Apa kowe gelem iki? Dewi Rara Jonggrang ora iso jawab pitakon kuwi. Dheweke sakit tenan karo Bandung Bondowoso amarga wis ngilangi nyawae romoe. Iki jahe kowe iki sok jeneng. Sawise kuwi, Rara Jonggrang sing dikacani Jayang-jayang nemoni biune lan ngekei kabar
kedua, uga ngekei kabar yen dheweke dilamar karo Bandung Bondowoso. Sawise Roro Condro mengacara kanthi nolak alus pinangan Bandung Bondowoso, dheweke kajeng syarat yen pengen ngerapi Bandung Bondowoso kudu gawe 1000 janji lan loro sumur sing digarap suli. Sedelo, Bandung Bondowoso pikir karo nutup mripate. Banjur dheweke mlebu ing dimensi ing ngendi raksasa Bondowoso ana ing jero awake. Roh raksasa Bondowoso ngajari yen dheweke sanggup ngewangi karo Rahma lan karo Jin. Krungu jawaban teko Bondowoso, Joko Bandung balik buka mripate. Dheweke iso nyanggupi penjaluke sang dewi. Dino wis mulai peteng. Bandung Bondowoso lungguh sila ing panggonan sing amba. Gawe bangun candi lan sumur. Banjur dheweke nyahna kekuatan teko Bandung Bondowoso gawe loro sumur tutur hal sing angel. Mari gawe sumur, Bandung Bondowoso mulai ritual meluk pasukan jin. Lan tak suwe ngenteni, akhire ewonan jin teko ing ngarepe. Saiki aku kawan kuasa janji waktu dia semogi. Sokora. Sokora. Bayarane sa foto sewu. Salah kopi, kowe jin rasa kopi. Sokora. Aku saiki. Waktu terus berlalu. Siji boko siji candi wis mari dibangun. Nurungi ini, Dewi Roro Jonggrang wiwit bubuk lan kuwate. Dheweke cepet-cepet golek cara supaya Bandung Bondowoso ora bisa memenuhi syarat sing dimenehi.
Jombang dawuhi para daya kerajaan kanggo jaluk-jaluk ing warga supaya ngepok lesung saengga krungu swara liwat. Sautara kuwi, para nom-noman didhawuhi supaya bakar kayu lan tumpukan suket ing pinggir wetan Prambanan. Jalaran saka swara lesung sing didhukuk gawe penjaga ing Prambanan turu saut-sautan. Sanalika ewanten jeng-jengan janji padha wedi lan mlayu saka penggaweane. Senajan isih kurang siji janji sing durung rampung, Bandung Bondowoso ora iso mikir. Ngopo pajak teko cepet banget. Dheweke uga ngrasa aneh karo cahyane suku abang ing sese wetan adoh. Kanthi kekuatan gaib, Bandung Bondowoso mabur tumuju papan asale Jawya. Bandung Bondowoso nemoni nom-noman ngopong kayu lan tumpukan suket. Krungu waksulan nom-noman mau, nesune saya mudah. Bandung Bondowoso ngajung kelengen. Sanalika papan kasebut rusak lan para nom-noman dibuang kabeh ing arah. Akhirnya, Bandung Bondowoso bali dengan bangunan janji sing durung rampung. Nanging sayange, wektu iku wis pancen isuk. Oh, aku beli kafe di Labuan Bintang. Iya, sudah. Kowe boleh alasan. Dan kowe orang belum jadi bojo, kodok kali bojo. Ini kafe disambung manusia. Kowe benar. Saya kowe tak tutup dari saya udah dulu. Kutukan Bandung Bondowoso ora bisa ditarik maneh. Sanalika Dewi Roro Jonggrang paling dadi watu ing antara candi. Nganti akhirnya bisa dadi 1000 candi.